le sudah perhatian. wonten ngajengan sampun jumeneng menika dua Mbak Yu dan Dek Yu. Mbak. Seto. Iki omonganmu nek iki mau Mbak Yu karo Dek Yu ning ngarep mau sing bener iki ngajengan. Ngajengan. Jumeneng wonten ngajengan menika Mbak Yu kalian Dek Yu. Piye responmu Bu Kesu kok lucu? Ya pancen aku duwe adik iki rada unik tur antik. Bocah iki pancen spesial. Ya iki sing ndadekne para pamirsa ing Nuswantara, penggemar wayang iku gemes tresna karo adiku wadon iki. Sing saiki tansah naik daun terus gajine wakeh. Para pemirsa seneng gek bocahe ayu titele meh doktor. Ngono lho, Pak. Heeh, tur sik ijen pisan. Sik ijen rong duwe pacar coba. Tolong to Bu. Piye? Ben saged kagungan pacar nopo calon garwa niku resepe nopo panjenengan biar bisa dapat seorang sosok yang bisa menemani dan setia niku lho Bu. Minta resepnya. Oh iya. Sing sepisan ning jero atimu kuwi kudu wis eneng karep keinginan ngono lho. Oh nggih. Harus sudah ada kemauan bahwa aku akan menentukan pilihanku. Siapakah dia? Inisialnya apa? A, B atau C? Oh niku milih niku. Oh ya. C. Terus bintangnya apa? Bintang kuwi penting loh diajeng. Oh iya, bintang nopo? Zodiak. Nah, Oh zodiak. iya. Ayo. Aku Cancer aku. Bintangku Cancer. Tak tuntak dulu dulu ndande. Cancer wedi Cancer. Ayo. Ngerti Cancer. Terus piye neh Bu? Ibu napa? Bintangnya napa? Aku iki bintangku Capricornus. Oh, Capricorn. Oh iya, karo Cancer ya cocok lah wi. Banyu karo lemah. Dadi ya urip. Coba Elisa apa bintangnya? Sik, kuwi aku rada nyangkal lek kuwi Mbak Elisa. Pripun? Kaya apa mau? Kaya Zodiak. Lah ya kaya banyu karo apa? Lemah. Ini Loh. kan Capricorn itu tanah. Kalau Cancer itu air. Loh, kok sik pancen Cocoknya bekerja. Loh, ora. Ngene lho maksudku. Gimana? Lemah kuwi lek dikocori, biasane lek kudu enek tandurane. Ya. Dadi kurang siji. Apa tuh? Lemah, banyu, tanduran. Oh. Kowe apa? Kowe apa bintangmu apa? Aku Leo. Lah kuwi tanduran kuwi. Ora. Paske. Leo kuwi geni. Jadi kalau aku sama Pak Yoyo engko dadi banyu anget engko. Heeh, nggih adus penak kuwi malahan banyu anget kuwi piye to? Saya adem-adem kaya ngene iki. Ayo, heeh. Ngono kuwi. Ini udah kecocokan ini. Dua ini memang kecocokan. Makanya iso awet. Berapa tahun, Bu? Alhamdulillah wis 16 tahun. Oh, 16 tahun. Ning ya lika-likune ya panjang. Oh iya, ada kesulitan ya mendampingi dalang ya, Bu? Hah, kadang-kadang ya sulit, kadang-kadang ya penak. Kadang-kadang ya tak loske ngono El. Katah penake napa katah sulite? Ya penake ya akeh, sulite ya pokoke paron-paron, imbang. Oh iya. Bungah susah kuwi seimbang wis ginaris. Padang peteng, bungah susah, sugih miskin wis gandengane. Dadi aku karo Pak Yoyo iku ya karo Pak Cahya kuwi kadang ya entuk kesenengan, kadang ya entuk kesusahan. Ning ya kabeh disyukuri. Senadyan to dhek kadang-kadang ya aneh-aneh, munggah medun. Terus mlakune kadang-kadang ya menggok-menggok ning aku ya wis ikhlas. Lek ora ikhlas ya piye awakku lho gedine sakmene, tak loske, tak liarke wisan. Lho, aku dipadani kewan to diliarne. Diliarke kata. Iya. Wis apa-apa. Wis ngono kuwi Mbak jenenge rumah tangga wis kaya Loh kan perlu dipelajari supaya tidak apa ya, yang nom-nom atau kayak saya itu nggak takut untuk berumah tangga gitu loh. Jangan takut El. Yang penting orang menikah itu menyatukan dua prinsip hati yang berbeda. Harus ada yang saling mengalah. Ketika Pak Yoyo menjadi api, Bu Kesi harus menjadi air. Menyirami ben adem. Dadi arep tukaran gak sido. Nyapa cak cakep? Apa Om Bagus? ketika Bu Kesi dadi api, aku dadi rokok, sumet nah ya. Oh, saya kopong. Jadi subuhi. Saiki mu awake dhewe ayo nembang diajeng. Lagune pun menopo Kakambok.
etok-etoke awake dhewe iki kadung tresna karo Pak Cahyo ngono lho. Oh, ngoten. Upama awake dhewe iki aku Pergiwa, awakmu Pergiwati, kaya iki mau calone sapa jenenge Gatotkaca? Nggih. Kayak sapa? Kayak sapa? Pergiwa Pergiwati. Kula pengene Lesmono mawon dituthuk nganggo tipe ledeng ayo dengkol jaren ayo ren tesih ber Kowe ayo. duwe an. Kok duwe ngono kowe wae an. Iso aku yo. Piye, piye, Pun piye? modadi ayo dino kemis ayo mes mesam ayo semar mendem ayo demok anune gudeken. Ayo Itu kan. gudiken kok gudeken ayo. Nggih. Apa lagunya Kadung Tresna ya, Bu? Ya, sama Iya. isa ta bawane. Oh, panjenengan sampun ngajari kula. Ayo Cahayu kene Oh, sampean. nggih. Niki ajeng menggoda gitu. Sampean dhisik coba mbok menawa Kakang Mas Cahya Kuntadi kuwi atine iso Oh, gogloh. saya tidak berani lancang, Bu. Saya sebagai ini harus menghormati panjenengan sebagai yang pertama. Saya kan yang kedua gitu. Senenge kalau Pak Diri kalau senenge. Lho, pancen penonton khususnya Ponorogo iso weneng lek awakmu ido guyon ngene seneng. Ayo ngono. Seneng. Ora mung penonton aku melu seneng kok. Ayo. Mendah yo. Ayo ngono kuwi ngono. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Apa Dar? Ora. Nek pamon edar golek Netizen yo bebas kok. Iya. Sapa sik? Sapa sik? Nggih kula riyen. Kang Mbok. Nggih. Rinasa saya ngalela. Bu Kesi. Sok lek anu tayet aja sing coklat, Bu. Nyapa? Sing ireng apa-apa. No. Aku ndelok komen YouTube, Bu. Padahal kathoke ketok kaya pramuka ngono jare. Nek lho Bu coklat ora. Lho Bu, kita ngenekne mongko iki jarike iki anu kado saka Bu Kesi Mbak Lisa. Oh iya. Iki anu iki batik tulis. Iya, oh, tapi kuning. Dadi kaya satpam. Ayo. Wah, wis Coklat enak bener kuning. ya. Ayo. Tapi El kamu belum ngadu Pak Cahya ulang tahun loh El. Oh iya lagi Pak Cahyo ulang tahun ya kemarin. Aku belum ngucapin. Selamat ulang tahun ya Pak Cahyo. Iya. Awas Kita lolos. anteni iki ucapan ke awakmu malah ora ngucapne Awas, belas. Selamat ulang tahun Malah guru Pak pamer Cahyo. le ngejin iki story ora yo nggih. Semoga semakin kondang, semakin dicintai oleh penggemar-penggemarnya. Terus tidak tergoda oleh Rasidola. Ki arep diterusne tidak tergoda oleh saya Oleh saya. Ayo wah tenan Bu Kesi los tenan jos. Los, lah Kudu iya. dalangi ngono kuwi Bu Kesi wis. Dadi iso dadi kaca Brenggolo. Kudu. Ya kudu. Nggih, terus Ayo pripun, Cahayu. Mak? Wayangan kang hangraridu ati Niki riyen pas Bu Kesi bikin pasti Pak Cahyo dengerinnya udah ngawet-ngawet ya. Apa? Ngawet-ngawet tuh gila. Enggak, El. Sebenarnya Ngawet-ngawet. ini jujur aja ini enggak aku tujukan sama dia kok. Oh, aslinya bukan. Buat yang lain pokoknya. Oh, jadi sebelum Aku lagu ini mau tanggung ngeyam-ngeyam ide tok. izin Pak Cahyo ya. Cemburu Silakan. dong. Ora, aku ora tau cemburu dadi mau lanang. Les ora. Ya weh ngono ya awas tenono. Aku arep balik gawe lagu. Ayo. Apakah itu? Mundro toton boseni kebawi ora muka gawe tresno. CO terus apa? Jongpe mende arepe. Halah tutune di kuwi. Ora apa ayo. Ayo. Oke sih, ayo. Yen kelingan doh selagamu hatiku tan kuwawa pamikir
ngene awake dhewe ngene diajeng. Gimana? Waduh rene. Terus penting Isa. wong kok kaya mban. Ya awake nang burine dheke Oh ya. lah iya Bu kayak gitu. Nang burine ya aku. Nang burine dheke karo nundum maaf. Aku terus ngene bare no monom ji nemo Duryudana aku disane ya. Ono apa? Karo ngoceki kene aneh lho. Oh panjenengan yang tengen apa kiwa? Aku sing Tengen. tengen. Kula kiwa. Ya. Tengen tangen ora. Tengen ora. Iya. Mong sirawang Malah semaput deh. Ora kuat ngayahi awake dhewe wong loro cahayu. Iya. Ora kuat wong sampean tok aku ora kuat kok ya. Pone wong loro. Ora kuat, ora kuat. Ora kuat gentenan aja bareng ngono kuwi. Maksudnya nembang mau lek kare lak bareng to jenggot terakhir mau. Ya Allah, ya Allah. Kuwi matur nuwun kagem bapak-bapak Sinoman ingkang sampun kepareng leladi dumateng kadang-kadang. Wah, Pak matur nuwun sanget. Kompake nika anu lho Mbak Lisa. Sak RT kabeh dadi Sinoman. Mau wis foto teng mriku anten biayi selawe. Wih, elok nggih, matur suwun dugi enjang niki nggih. Nggih. Mangga diaturake kadung tresna karo ngicipi bakso. Wah, iya. Mangga Mbak Lisa. Lamat mos katon tenjane yen
matur sembah nuwun jan mirasa melanan. Wah, iya. Ambung-ambungan kapan aku? Ayo.